kepiye Nini Condrawati? Lho nek kira-kira mboten saged lan mboten estu kula mboten Ampun, napa. ampun. Menika sampun dados panjangka. Pundi to? Kedah bebesanan to, Ra? Nggih, kekadangan menika dipun raketaken. Lah mestinipun nek enggal-enggal dipun dhaupaken, sengkakaken dos pundi dhaupipun. Tepangan rumiyin, tepangan. Ndi monggo resine. Iki ana ing pisowanan lho, Surya Kusuma. Ing benjangipun menawi kula dados putra mantu, tegesipun lak benjang lak nggih kula to ingkang lenggahi wonten mriku. Nanging sliramu kuwi kudu duweni rasa sabar. Gitu. Wah, wong Banjur arep saiki wong kepiye? ayu kok kon sabar. Surya Nggih, nggih, Kusuma. nyuwun pangapunten. Sakwise sliramu mangerteni Lho, selaganipun menika lek mbok Nggih. nyuwun pirsa Kang Dimas Adipati. sepisan maneh Surya Kusuma. Inggih, dawuh dalem Rama. Sakwise sliramu kuwi mangerteni pasuryane Condrawati kepiye? Kula mboten. Mboten Dadi kula ora gelem. Putraku ayu Mboten kersa. banget lho kok kurang mboten kepiye putraku? Mboten sah dipun taros malih. Walah. Wong nggih sampun paes, kula ugi sampun lho lerek-lerek. Dadi Benjing menapa badhe pun dhaupaken? ngene ya Surya Kusuma. Sakwise sliramu mangerteni putraku si Condrawati. Inggih. Perkara dina gumathuk ing dina mangko bakal rupan karo Kakang Patih Natayuda Dipun taros rumiyin karo putra. oh Oh iya nggih, langkung rumiyin pun Nganti taros lali. rumiyin. Nggih. Menika langkung prayogi menawi dinten Selasa. Sebabe Amargi Selasa menika sela-selaning menungso. Dados saged sami rawuh sura nggih do mboten jagong, mangke jagong sedaya. Mestinipun sumbangane langkung kathah ngoten. lah wong Kang Mas durung-durung kok wis Adipati rembug kuwi sumbangan Ora to Surya ngesake Kusuma bab sumbangan kok. Nini Condrawati Injih kula Kanjeng Rama. Raden Surya Kusuma calon garwamu kepiye Coba enggal matura. Aja mbok sawang terus to, ndredeg lho aku ah. Sajake Tak kok menika madhep rene. Condrawati klecam-klecem. Coba Jeng Pangeran. matura. Jeng Pangeran Surya Kusuma. Pripun ibu karo Pripun, Rama piye? duka? pun Rama ora bakal duka Oh iya iya. Sedelo aku tak ning mburi sedelo. ajeng Coba napa? enggal matura. Krasa pipis. Nggih menawi sampun dados Kersane Kanjeng kersane Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu. Heeh. Kula namung sendika dawuh. Putra Nandalem nika Oh, sampun ateges sendika sarujuk. dawuh sarujuk menapa ingkang dados limbanganipun Kanjeng ramanipun. Iya. Ngaten Kang Rada Mas adoh, Ron. Adipati. Aduh. Perjurit Kakang Patih Natayuda Inggih dawuh dalem. kegandengan eman-eman gadah perjurit kok bisu sedaya to? Menika kok mboten saged ngendikan? Jeng Pangeran, Inggih, dawuh. wonten ing pasewakan agung menika, Nggih. menawi mboten dipun dangu Jeng Adipati mestinipun nggih kedah kendel ngaten lho. Lah ning kula lak calon putra mantu ndangu niki kok mboten semaur? Lho panjenengan sanes sesembahanipun. Oh, kowe dadi ora nyembah aku ya? Sing gedhe pangapuramu. ngene ya Surya Kusuma Inggih, dawuh dalem Rama. kegandengan putraku iki si Condrawati wis sarujuk bakal ndak dawuhake marang sliramu wektu iki uga Lho. mengko dhisik aku durung rampung Lah kok wektu niki? wektu iki sliramu ndak keparengake sawetara panoning pepungkuraning taman utawa ana ing dalem kasatriyan dhisik Mbok didhawuhke teng mriki mawon. Kersanipun malah dipun dhawuhaken. sak menika ugi Mengke nek kula niku dadak tekan pesanggrahan, nggih nek tresna kula tesih. Lah nek luntur. Lho, Marang mundur atur. Ya, Sing piye Kakang rugi Patih sinten? Natayuda Kanjeng Adipati benjang Kula- entos sinapa Mumpung purun. reh ning kekalihipun sami gambuh ing penggalih. iya Sami tresnanipun
kepara kula nggih sampun ngaturi para adipati mbok bilih saged dipun dhawuhaken sakmenika. Oh, Rekadaya. nggih Wonten dawuh dawuh, pangeran. Ya wis, tetukane dicepake. Oh, nggih, nggih, nggih. Mereka kencana cepake. Perkara didhawuhan iki. Ayo kene diganti. Kene Si dodol niki to? Kursine disingkir. Rodok rono. Lah terus kula sing ngantri sinten? Oh iya. Prajurit, prajurit. Untuk kowe iki lho, Prajurit, prajurit. lho. Wah, Lho sik. kaya narapidana. Niki ngantri manten napa bandan? Kok malah dibondo? Anu kursine kek jurit kursine inggih to sithik. Digeret rene, Bi. Kok ndak nabrak kursi? Sanggo tindak putraku. Balang gantal. Nggih menika gantal. Suruh kang tinemu rose menika. Kewalik jeung pangeran. Sing nyembah Kang Putri, sing nyembah. Lenggah, Ger. Iya, tak tampa pangabektimu. Aku dadi bojomu ya. Tangane halus. Sayange aku kalah dhuwur. Sungkem. Sungkem rama kalian ibu. Ini Candrawati sungkem dhisik ya. Ya pangestune Rama marang siramu sak keloron. Pangestune Rama marang siramu sak keloron jengger anakku. Nggih, Rama. Muga-muga anggonmu jejodohan. Mangga bagya mulya. Wiwit tekan saiki nganti gining sapanginggil. Jengger anakku Surya Kusuma lan Candrawati. Pengestunipun ibu tansah banyu mili anggonmu ngarep ana ing bebrayan agung iki bisa nganti kakeninen, bisa kanggo tulodo putra-putramu ing besuke ya Nggernini Candrawati lan Pangeran Surya Kusuma. Nggih, Ibu Mara Sepuh. Kanjeng Rama, Ki Kanjeng. Ngaturke bekti marang ibumu. Aku kok rambok jak? Nggih mriki. Nyaket mriki monggo Kang Mas. Ngaturaken sembah pangabekti nyuwun pangestu Ibu. Pangabekti Kanjeng Ibu. Injih kula pangestuni anak kula Candrawati. Matur nuwun Kanjeng Ibu. Mara kaki. Nini Candrawati, pilenggahe sing sisih kene. Kok ya mesti kualik ngono to. Tak kleru to. Anu, jeung pangeran kalian Candrawati lenggah wonten ngriki. Jeung Adipati. Oh Anak-anak, mriko mara jeung kaki. Ya pinangan. Kok ora nek sing moto to? Oh, mengke selfie. Remen penggalih. Pangeran ngriki. Dalem to Kang Mas Ngriki. Adipati. Sak mestine aku munggah. Saged pirsani putra nandhalepun Candrawati dados pinanganten. Kok sajak isin-isin? Piye Pangeran to Candrawati kowe aja isen to. Kula mboten isin. Mboten lingsem. Menika Kang Mas. Nah, sesuk nek wis dadi bojoku kowe kepengin putra pira? Sing baku sok nek peputra bayi wae ya. Surya Rama kula ngaturaken panuwun. Mboten saged
Beto tetukon menapa-menapa. Kuwi mono ora ndak perlokake. Oh iya Kang. Karo beberapa. Prajurit, Kok kowe arep nyumbang kok telat ki piye? Menika ora ndak prajurit timbali. ramping. Oh, Kowe wani sowan tak kira ana ing jagong. kene prajurit ana gati apa? Perang matur, Ya. atur uning Kanjeng Sultan. Kanjeng Dipati. Bilih ing tapel wates wonten gendera umbul-umbul. Wingkingipun prajurit ingkang kathah tumuju dhateng mriki. Kersane Nggih niku. Sing mbok karepake katekan mungsuh. Ngono, Nggih. Kakang Patinata Yudha Iki jauh dalem Jeng Adipati. lagi wae penggaling sun bungah. Jalaran aku wis bisa ndhawuhake putraku Sri Candrawati kelawan Surya Kusuma. Gegandengan ana ing perkara iki kabeh ndak pasrahke marang sira. Tungkanen para musuh. Monggo panjenengan kula aturi lenggah ingkang sekeca cekap kula lan para tumenggung para prajurit ingkang badhe mangsulaken mengsat. Nyun pamit, nyun tambahing pangestu. Prajurit, ayo. nggih sinun. Reka daya Rin. Reka daya Rin. Monggo monggo. Ayo Ger. Candrawati, wis yo garwamu yo. Ayo diajeng. Ki mau piye ta? Hop. Pakmu iki piye? Kok pakmu tuh Kanjeng Rama? Kanjeng Rama. Lah wong lagi wae daupan ana musuh teko. Lah kok terus kene ditinggal prung iki terus kon piye? Lho, niku jenengan malah saged posa pasian to. Oh ngono. Oke kula tak nonton. Ya, ngene. Reka lan daya. Wonten timbalan dawuh Jeng Pangeran. Kowe jaga-jaga ana njabane kelurahan. Kok kelurahan to? Anu taman. Aku bakal manjing sawetara karo garwaku. Oh ngaten. Monggo. Monggo. Ayo Yayi. Keri-keri. Ayo. Pripun to Kang Mas meniku lho.
Oh. Iki warangka saka Carang Lampit. Apa kowe? Ngirit prajurit sagelar sepapan geruduk ana ing Carang Lampit. Patih Brahmapati saka Glagah Sewu. Banjur karepmu apa kowe ngirit prajurit segelar sepapan? Ing sakawit aku arep nglamar marang Nini Candrawati ning gandeng ana janur mlengkung sisan gawe. Tak biuki Batang Sayuta Carang Lampit tak jaluk Candrawati. Kowe kelakon njaluk Candrawati ning yen kowe bisa nglangkai bangkene. Oh, Patih Natayuda. mumpung durung bangke ayo. Ana kene dibuktekke. Wah, rada krasa Rasakno. Iki patimu was. Wes, hus. Wes. Hiya, hus. Hus. Mati. Mati we. Ayo, mundur, mundur, mundur. Red. Semoga. Sampeyan niku nembe napa Paman Kapten? Nembe jengklekan Cendipati. Jenglekan kali sinten? Jarakan sampun sepuh. Sampun kewajiban kula. Ngantos dumadi perang campuh kalian Carang Lampit niku dos pundi? Ha inggih ing sakawit badhe nglamar nanging wonten janur mlengkung ateges Nini Candrawati sampun palakrama dinten menika. Karo sapa? Ha nggih duka dereng wonten pawartanipun. Kuwi tenan kuwi. Saestu. Lah banjur saiki iki wis bedah iki terus piye iki? Carang Lampit iki. Lah monggo anut kersa. Candrawati Nang ono dalem. endi saiki? Monggo dipun upadi kemawon. Oh, yen kaya Wonten mangkono wis kedaton. delak. Nggih. Monggo delak. Ayo juret kok delak. Ayo Joko. Ayo Joko, dikupang. Ayo.
Nduk. Enak ya Mbak Yu? Iya. Jan, enak. Gone padha Ayo, manggone nggone dhewe-dhewe kuwi rada rono. Rada rono. Lho. Arep mau pindah nang ndi kene wae?